rasa-rasakno kadane mbok ya kaya ngene iki anjene ya mbok ora pare peno kampung ngono lho nduk ya mbok heeh dayo mbok kene wedang kono to wis iki iki adik adike cacakmu kemang iki rada-rada napa mbok mbok kok iso lho Allah Allah sate rikoi tete Sopo ojol iku mang. Kantor mengek mlayu iku mang. Rumah saku wis tak aritno iki mang. Panganan yuk. Iya iya. Ora riko mbek caca iku wis kenal suwe ta ora. Ora, sik tas kenal aku mbek caca. Wong sange nulungi aku cuma terus aku dijak mulai mrene. Di mana kula lalan dek parang. Mosok beguru ngono iki. Heh? Guru caca iku ndable kok, Mbak. Jumpa ada. Oh, lah wong meneng kok ndablek sih. Ketoke meneng tapi yo pertimbangane cacak yo aku ra aktif ta. Lah tapuke yo opo sih ndak sak muni. Oh, cacak biyen nyolongan ndok. Tenang cacak nyolongan ndok. Lah yo opo ndoke? Mbok didoleki. Ora apa-apa mandak ndoke lho. Ndok kaitane ndok. Lah terus tau muda-muda jendinge mbok. Mbok mule duwe anak cendeng. Mbok dikelone dituru mbek mbok. Ilang duwe mbok. Dijuku caca. Caca iku mendhitan ya caca iku. Ora apa-apa nek mbokne dhewe lho. Iki ya do. Saken bapak biyen. Bapak biyen nyambut gawe soko golekne aku mbek caca. Caca nakal sumpah nakal. Lah iku lan kalau lak biyen lah saiki enggak ngrupane. Yo rupane katoke meneng. Dikon timbangane mbek ambek banyak tak seneng ora apa diko? Ya seneng ta. Oh cah gak ndablok kok seneng mangur aku kan. Oh sembarang ngono lek ngomong, Dik. Kok wong apakan seneng mbek cacakmu kok iso mbek. Sumpah. Sumpah sambel roti lho wis gak percaya. Cacak iki wis dipol wis. Aku lembenira golek kayu cacak gak tau ngreken rumah tani. Sumpah. Lek cacak yo. Hadir tenan. Ini lho Dik aku lek gak ora percaya dhewe no gak percaya aku sampeyan dhewe lek cacake mbeke aku cara lek duweke yen duwe cacak tapi lek perkara penggawean patok se gak kena katangkat angkat opo ae Bayu ngene lho yuk. Aku mang cacane ngono, wahnya iki kok mlebu kene, aku seneng. Aku jan sak umur-umur ngwahnu wong wedok ayu koyo Riko jan sing iki ya sumpah. Oh, cekak e omong. Aku ngwahne mbok koyo blenger aku. Ya iya ngene ya mbokmu tetep kok wasit tetep gak blenger apa. Mbok iki sesuk gak tambah ayu koyo tambah buruk ngono iki. Aku. Jaketku jan teman-teman nombok ayu ning greget nombok iki. Kayu kok iso. Kok iso iki teneng mbok. Ini lho yuk. Apa terus terange sak aku mbatin umpama wong iku dadi bojoku pantes aku ngono. Aku bener cara umure tuwek caca.
Tapi lek masalah pangerten nang wong wedok lek cacak urung paham, sumpah urung paham. Timbang ampe cacak ngurang aku. Mau aku gak amakku. Yo ngene iki wong wedok ketane. Lah aku wis karo cacakmu kate ambek awakku ya apa telakoni mah? Kaitane moh. Suwe-suwe oke lah. Sembarang ngomong ora karu-karuan. Sumpah kan. Ayo. Loh, kok sok ndek tok e. Ngene lho, Pak. Wis ngene lho, wis timbangane. Iki mumpung cacak gak ono ya. Mbok yo sik. Mbuh yo kok gedebu-gedebu mang mbok ngono pedang paling. Lapo? Aji lho. Jeruk lapo? Ambung. Oh, kok kurang ajar ngono sik katene ambung-ambung barang. Ma, aku gak tau ngambung wong wedok ngono lho. Pegar lapo? Didi ae lho. Masih ora didi omong. Aku meremo tak ambung. Mau metu golek ngambune tegalan kono golek tegalan. Ngambung tunggak kono lho. Kenapa ngambung aku? Ngambung wedhus? Iya. Lah iki aku lanangane wedhus kaya opo kok dadak. Lah iya apa tak karine nyekel nang mburi kono. Enggak dilukae lho. Ma. Ibu mbok ngano. Oke. Ya ya ya. Aku lek gak toro lek wedok kuwi jan gregeten ya hujanan. Gak terapa sih kok sarung di Jari ki mumpung mbok gak ana ngono lho. Kok ora genas ya awake iki? Kaya bener lho. Lah apa? Ya bener nang jare mbok ngene awakmu. Diluk ae lho. Ma. Age aku mbok gak ana yo. Aku mbok nangis lho lek gak gelem. Ya nangis sok banter age. Nangis aku kok. Nangis. Eman. Diluk ae lho. Ma. Nah, gelem ambung. Wegah-wegah kok ambung-ambung ae. Aku nguwahne anyune kaya kliyem wae nguwahno. Ya amung kliyem kono. Nek kono lho kan wong. Wegah-wegah. Lemo yuk. Ma. Lho. Lemo. Wegah-wegah. Ade yuk. Wegah kok kurang ajar ngono sing ngadene. Kok ade sopan blas ngono. Nek awan mang aku kesel mari golek kayu yuk. Saiki aku rada begas sama mbok mari dipakani tewol iki mang. Sumpah. Ayo. Ma. Gelem mau. Kok kamu gak gelem ae ku ya? Tak cantoli lambe. Ayo. Gelem dilu ae. Gelem tara. Ayoh Riko koyok ini, Bu. Aku iso. Heh. Gawane cacak koyok ini. Ngapa? Sarung dijalut dikek meja, klambi dicantol ceblok. Terus aku duber-uber mlayu aku. Dadi kelakuane iki lho. Kate la apa duber-uber awakmu iku? Takonono, takonono. Iso ceblok-ceblok koyok ngono ku lho. Lah aku isin ta, Mbok? Didelok wong akeh. Kok wong duber-uber. Dadak apa nakoni karepe apa? Karepmu ku ya apa, he? Kana kene iki Kanjeng Bawa kakang iki sih ya ngertos Mbak. Lah kaya nang kene iso merkosa adikne ku lho. Dadi kok gak belah. Wong wedok mulai ora bisa nang kula. Aduh. Lah wis dikandani lah kaya ngene kok dadi diperkosa iku lho. Oh, dia ngono, Mbok. Rene ditolong-tolong kok. Cilik sih, Mbok. Iki lho, iki sing Gunung Jawa, ya. Aku ora ngerti wong wedok, sian, Mbok. Arane kula, Mbok. Iki sing dandane kan malah. Ya iku, Mbok. Golong-golong kono lah lapor iki kok jengkulitan iku lho. Aku ki malah sumpek le, lah kok ketekan arek wedok male koyo ngene iki lho biyan iku ora tau ama
ngandek kene iki pen. Lah iya sih mbok, aku lho ora ngerti apa-apa lah. Aku sing cilik mosok ngerti tanah wong wedok mbok kok. Takonono karepe ya apa? Ditolong-tolong kok kaya ngono. Kan kok ditolong-tolong ora malah dadakno tak amin yo mak kene iki lho kon iku lho ya. Kok nek sok ana sing kok kon ketai dok kon Bu. Jamput iku. Mbok. Iki wong wedok iki ngoleh nek kene terus, Mbok. Rame iki, Mbok. Timbak omah iki kene pasang senajan Mbok ora duwe tentrem, cetekan-cetekan awakmu mati kaya ngene iki. Kon biyen dudu keluarga kene saiki yen kok kono. Mbok menawa nangis aku. Bingung mulai riko ruwame ae. Apa sing kari dak? Heh. Ana sing kari apa e? Awakmu tak dudu ana ra kira ngerti. Iku aku ini aku rung tau aku, Cak. Ya omong mbek mbok ngono. Kok sing mangke iki apa? Iku lho kok iso ana sing kari iku lho. Eh jane ngono teko omah wis tak eling-eling ana sing ate tak gawa. Ae ngrungono riko koyo ngono polae ku. Polae aku ki lapo sing lapo kok jan iki basalahe mbok iki nak kon iku lho. Riko jan repot, Mbok. Sing repot iku mbok apa, Pakmu? Diarani waras iku tingkae koyo ngono. Diarani gendeng tapi ngerti duwe Riko iku. Iya, ya aku dhewe ya repot iki. Ya apa ngono iki lho. Aku sih enggak kok sepi temen. Lah kok ora dikene iki? Hah? Nandi priatin? Lah wis aja takon priatin wis beres. Kok beres-beres Riko adane apa enggak kita takon temenan? Lah iya kan kula ora takon mbok, kok takon priaten iku lho mbok ya sing mbok ditakon lo dhisik anggone ta kok dadi. Takon Riko ya blenger. Ngene iki wong lanang. Lah wis ono wedokan menawa wong tuwek kaya ngene iki. Sak ngono mbok. Ya ngono biyen ora tak gedekno cung kon nek ngono. Ayo Riko pegel mbek aku ya lebokno maneh no. Wis ora sedeng. Mabut ta iki. Usak mulu gedene kok dadi. Lah ilang kok ngresolo ae riko. Ngene lho nak ya. Priaten masalah iku mang tak usir tekok kene. Heh? Heh? Lho, aku melok kaget ya. Tak usir. Lah kok apik riko. Lah wong kan mrene nak nggo warek wedok mari nok kene dadakno iso. Adikmu iso dikono-konono ku lho. Dikono-konono apa? Enggak gak ono, tak tinggal metu adikmu gak kelamben. Mari mek suwalan cekak. Lah ya ae pendinane jamin lak ngono iku sih. Enggak, iku mang rame. Riko ro dhewe. Ora ya jare adikmu nak. Lah iku apa Riko wis tuwek percaya tembung jare. Min. Jamin. Enggak apa opriatin kok sampai diusir karo mbok. Ngene lho Cak, aku mang lak Riko tinggal mang lak mbok ngodok wedang. Iya. Ya omah kene otomatis kan gak ono wong mek karo aku karo Yu. Nah, Yu kok muru-muru kok ngomong sing aneh-aneh ngene iki, Cak. Maksud aneh-aneh. Iya. Maksud aneh-aneh ngomong apa priatin? Ngayu-ngayu aku jondor janggut ku, adike jaman dibuai ganteng rek. Gantengan jamine mek jamane ngono, Cak. Ya ora masalah nek perkara ngomong ngene ku wis wajar. Karo maneh umpama pancene priyateni jodone Caca. Awakmu ya mesti melok seneng dadi adine apa yo elek lek calone Yuk ngelem nang adik. Aku ya seneng wong dadi bojone kono aku seneng ae Cak. Tapi nek lek kelakuane ngono ya gau. Maksude kelakuane priyatin ora bener. Saiki dak yo ono mek kira ngene iki wong ndodong-ndodong iki karo mbok. Iya. Marono klambiku digagrat, terang-terangan cak, karena sarungku dipelorot. Aku ya bengok-bengok tak harus njaluk tolong mbok. Maksudnya priatin katen disi nglama karo awakmu. Lah aku di aku ora ngerti apa-apa cak. Sumpah. Nek mbok kenek to akali le.
Tapi lek karo Caca wae ojo kadek coba-coba ngapusi. Ini ngono mano. Kon bodhomu iki lek nggih ngarepe mbok. Mek butuhe apa saking kon males. Kon gak gelem nyambut gawe bodhomu mek trimo karek mangan kon. Kene apa kesemune ngono? Ini mang jelase sing ngaiti nggae perkara iki gak kira oleh priatin. Mesti awakmu. Sumpah sarungku lu diloro cak. Klambiku suwek kok. Oh. Saiki nyoba klambimu coba ta. Iki lho klambimu kok ora percaya cak. Ini Mbok, wasno Mbok. Sing salah priatin apa jamin? Yo lho klambimu ya. Jamin. Terus kaosmu kok bedan titik ning ngarep iku apa? Iki dikrayang. Hah? Dikrayang ini Mbak Yu. Nek priatin sing duwe sejo elek karo awak. Nek awakmu wadul karo mbok jare priatin sing nguber-nguber kon. Mesthine sing suwek kasmu sing burile. Nek sing suwek kasmu sing ngarep. Berarti sing kating lamak kon priatin ora gelem nglagati nganti kasmu dibatok suwek. Iya ora? Wah, sampai kapan nek Riko terus dihapusi terus karo jamin? Iki mang aku nang dijero terus rame terus aku metu karo dhewe nak. Nek gak ro dhewe aja kesusu ngilokno wong. Lah yo sarane kok ya iki mang tapi yo kowe aja aku ora ngapusi Riko ora. Lho nak, ora lho nak. Yo kon ora gelem ngaku ora apa-apa le. Iku bakti rasane mbak aku lek kadang anu aku dipo. Nek adik kanggoku sampai kapan tetep adik? Ganok tilake adik ganok. Nek hubungan dulur aku karo jamin. Ojo mana nok donya le. Senajan wis padha-padha dipendem. Nek kon karo aku tetep duduk wong liya tetep dulur. Nek jamine aku ora masalah. Cuma kelakuanmu aku sih enggak seneng. Kon etok-etok dadi arek bodoh. Etok-etok kon sembarang orang ngerti. Ono arek wedok nok kene, dupe arek meneng. Arek wis uripe susah nok kene malah tetok tambahi. Mbok aku ewang ngono, Mbok. Aku ki ra diwelangi wangi kon, ngewangi tak. Mbok, tak muring-muring iki lho. Ngono lho, Nak. Saiki ngene ya. Yo, Nak. Riko wis belani arek salah. Aku ora belani nak, lan aku ora ro dhewe nak. Buktine Riko gak ro dhewe mesti ojo sampe ngusir wong. Lah ya iku mang ya opo sih? Lah kan kon iki. Ayo. Aku ewang ngono, Bro. Terus karo kon pisan, Min. Kon wis tega ngrusak kesenengane Caca. Ojo dianggep nek Caca nggo arek wedok mrene, terus ati tak gaesane dhewe ora. Sepisan Caca saken ping pindho, Caca kepingin tanggung jawab. Lungoe priatin teko makene gara-gara teko awakmu. Nganti mbok katut kena tok pengaruhi. Mulane dina iki rungokno mbok. Iya iya. Karo awakmu min. Aku ora bakal pati-pati mule nang makene nek gak bareng karo priatin. Cak. Cak. Aku tenan duren gah aku te nyenyu duwe wis
Muring-muring cacak. Dia kakekmu pernah. Kau muring-muring. Digawa masmu kabeh mang di. Lah ono aku barang mana? Luwe aku di muring-muring terus. Ih. Ombo muring-muring ngandak gelem ngewangi aku ngloyo. Oh ngandakne sego dewa lahir. Wis ketok gagah sing arep merkosa lek yen kene ngene ya wis ora mentolo maneh wedi ndelok brengose Priatin yen ndelok busanamu wis kaya ngono aja gawe jeneng Priatin gawe yo aran Gagak Setra. Gagak Setra. Lajeng kersanipun bapa kula menika badhe kaparentahaken pundi bapa? Ki mangkene. Bebasan mlebu kampung metu kampung yen ana wong kang perlu ditulungi iku minangka jejibahan. Ateges kula kedah nglampahi tapa ngrame kepung.
Mun tambah pengistu. Tak pangestu ni kaya banyu ini. Turu-turu wedhus niku. Lho. Kok
ngenteni turune wedhus malah. Lah mu janji apa besok nek anak turune separuh wedhing tak delok gayemi terus gak tau turu. Ayo tunggu nono nak panjen turu tenan. Ya lek ngene ya sing waras kalah wis apa-apa wis. Ngeten Pak Polong nggih kali Pak Bayan. Pun nimbulnya kegaduhan niki. Sampean pamong, niki nggih pamong Pak Polo. Aku gak ngomong turu. Turun-turun. Lah ya besok nek ana turune aku karo awak umparo iki. Ayo tunggono nek gak percaya tau turu wedhus. Pancen kopimu remuk ya mesti ae. Maksudte Pak Polo riku turune niku anak ini lho diparo. Lah ki omong terang-terangan besok nek enek anake. Lah apa bos abasi turune. Wong anjene sing kliru niku musyawarah desa niki, Gus. Wong culo dadi kebayan. Awakmu ya gak petek, Mbok, ya dadek napa lho. Soale waktu kula dados kepala desa niki, niki pun dados bayan. Niki bayan pun 44 tahun. Yaman sampai yamin lho. Eh rumah samu suwi tadi bayan saking bagusnya pegaweanmu. Lek disiplin saking utamu kasih desa kontekno kok gak iso nyaur. Lek dilereni gak nyaur kok. Lah aku nyaur apa duduk kere aku. Lek utang nih kedah nyaur. Lah nenten nek dereng enten. Lho ya napa? Antane ngutangaken. Nggih. Anane ngutangaken. Mergo gak ada anane utang. Lho mergo mboten gak ada. Wajibe wong utang. Nyaur. Nek duwe nek mboten duwe. Semoyo. Sedasa taun. Wong apa gak wong mendendeng ya percuma. Wong nggih bener kok Gus. 90 derajat. Oh niki ndang anu mawon nggih tretaken ten cinten niki dikirim mawon. Ora sedhi peresane wis ron aku wis stres. Delok panase iku. Nggih pun, sampean iki dados pamomonge rakyat nggih. Dados contone rakyat. Lek pendinten sampean gegeran ngeten mawon niki kampunge kan dados ya napa? Rakyat niki lak nurun sampean nggih. Lah kula meteng mboten karena ngajak geger namung kangge ngeden-ngedeni pol. Oh, guyonan. Lah wong kula mulai cilik sampai tuwa mboten tau wedi kok didendeni. Ben ketoke kereng mun bayane mundak tuwek. Anu niki bulurane kok ta niki? Oh, nggih nggih. Lho. Kok kok rada anu awake rada kuru napa mantun sakit. Mboten tak tolo pancen nggih selasune nggih ngeten niki. Mengke dangan ras perkara mikir. Masih kuru pokoke sehat. Kalau nopo saat ni ini karena penyakit, kian diabet, nopo darah tinggi, lambung ni utop. Tapi saya ngakakan kombinasi. Maksudnya ya nopo saya. Anu penyakit darah tinggi karo asam urat itu, itulah jenenge kombinasi. Keliru. Iku lagi lompol itu penyakit itu organisasi. Niko persatuan nopo ya nopo Pak Polo ni. Masa kok campur diabetes, campur napa niku darah tinggi, campur lambung, campur ginjal niku lho. Niku namine komplikasi. Komplikasi. Ono nyalahno aku malah dek nemen klerune. Amali ngomong-ngomong arek-arek ngomong bal-balan ngomong organisasi kuwi kantut aku. Engko tak polo pun geger-geger. Saman niku kok damel tiyang tiyang niku nggih mboten pantes, mboten lho wong sampean niku wis padha pamong. Kok yang bergedekan kan kula dhek iso ngukur sing ngomongaken tiyang pinten sampean ngitung. Kan iki ra waktu mandel lan keliling. Kathah. Kathah. Lah sakniki tugas napa sing panjenengan parengaken kali kula? Sakniki sampean iki jagi mawon soalé kula piyambak niki ngantuk lho niki. Ya. Lah wae mung turu ngantuk. Mboten sing ketilem mawon iki Pak Polo. Aku rule lek katene jogo, turu iki ya gak ngantuk. Lah leres apa? Ana panjenengan sore ngono. Ya payung sampeyan hujan. Ora sedia payung. Mang yo jamu ya beta melek aku. Kula tinggal ngene. Lah sampean tinggal piye? Ngomong riyen. Masalah. Jangan-jangan bening bulure. Nggih. Walu dalu, Pak. Awakmu asam urat. Aja mangan bening jangan kacang. Kok jangan bening me kacang tok. Kamu kan diomong karo dokter Pak Polo pun mangan ijo-ijoan kaya hansip. Aku wis prei saiki ya. Aku gak prei bang ijo-ijoan saiki aku jangan asem sing seneng.
Wingi mbek bojoku kelakno asem ono lek 2 kilo. Bener. Asem tok. Heeh. Nyonyor benar. Cut. Turu diatur. Ya, wong turu kok diatur. Kok sembarang kok nyikake ngomong lek kalian. Gak sembarang turu tadi. Giliran, giliran. Oh, ya nok lek giliran. Ya apa wis giliran nek, Pak? Ngene lek giliran sing api gak geger. Engko jam kira jam 10 sampai jam 2. Aku sing turu kon sing melek. Mari ngono jam 2 sampai jam 5 mule. Lah kon sing melek aku sing turu. Entenan wis aku. Seneng nek bayanmu mecicil. Eh? Kok mecicil entene? Mbok ora bali ora genten saiki aku adil. Ora aku turu ana swara jago kluwuk. Ya apa? Aku sing melek. Aku tangi. Tapi kok ana anak wedhus, suarane wedhus awakmu. Turu melek. Kok kurang wedhus? Ya grup PT awakmu ya. Ah, ya sur. Tenang. Dhisik. Wong lek lempon gampang turuane kok kon pinter ga iso goblok mangane akeh iki. Melek-melek tadi PT saiki gak koyo biyen lek PT biyen kluruk sepisan jam 1, loro jam 3 terakhir jam 4. Saiki PT keturun kabeh. Kuku kiku. Begini esok saya cucuk itu rumahnya. PT kan jadi yang uno jangan suruh jadi PT jadi okoton. No kan begini. Ndak. Bu. Ndak. Bu. Loh. Wedhus muni. Wedhus muni apa ya ini wedhus kok berai. Ayo.
apa niku? Kula kira polo. Nek apa amen enten polo trak trek mawon. Ngapunten kula saken polo. Oh, nggih bener apa napa. Kang Lura, enten anake kula gak ono. Lho, gak ono. Mboten enten pundi? Tahe kita kan tuku be aku baru iki. Tuku dilu kok gak ono. Lah terus apa barang-barang liyane kene iki lah. Kulo lawang arep buka niku. Oh. Kulo semerep. Napa yoga kulo anak sampean buka lawange mlayu. Ngomongmu kuwali anak sampean mengo lawange mlayu. Terus pun dicak payane ngomong kulo. Ngomong niku sing cetho ya napa. Anak sampean dibuka. Lawange dibuka anak sampean mboten enten. Oh, medal. Nggih. Nggih. Kulo wau mireng kaya lamat-lamat kulo film kalih bayani panjen mboten siap. Kok urung swara apa ngono iki ndek kamare kaya ngoten apa. Sampeyan guyon mawon apa? Mboten ngono iki tirem. Kula semerep. Maling mlebu bleng. Kang aku lha entate kon iki. Lah kok lek ro kon kok meneng ae. Lah sik turu kok. Cari ro turu. Mlebu liwat mriki iki. Bos. Nggih. Iki lek donya Bandawoto sing ilang anak sampean iki berarti mboten sir golek donya bondo maning nggih. Sandi niki kali anak sampean. Enten latar belakang sing mboten napi niki. Pun sampean mboten sampean lho. Kula nek ditulung kali sampean. Pulurah mboten sampean lho. Sampean gak sampean lho. Lah kon aku juga melu. Lho, ngenten ngenten. Lah ya gak landini kok. Ngenten monggo dirembuk. Nggih. Kula ini ae wis. Ini yan. Ya kula. Ayo ngene ae. Pun ngerti Pak Bayan. Sampeyane termasuk sing paling sepuh teng mriki. Itu ngono, itu ngono. Wis satu kok cek iki. Niki yo dinten napa? Niki wau dintene malam Rebo. Rebo. Rebo 30. Oke, 70 kelong sewan desel. Lho, ya napa sih sampeyan niku? Sak apa dhewe? Lah apa kon ngitung ke kono? Nek ambil. Niki kula roh pengapasane maling. Ya napa ya napa? Dintene nek pun tuwek mati dhewe. Lho, ampun ngeten. Pun ngeten mawon Pak Bayan, kula tak neji tulung ten sampean, nggih. Sampean bendhe mlebu kampung metu kampung sampean woro-woro. Sinten kin sing nemokne nggih, lek umpamane lanang, kula jodhone kali yoga kula. Ya, mulane guru ora milih awakmu metu kampung mlebu kampung sing tatak awakmu. Mergo sing kula nang njaluk-njaluk ku awakmu ya. Bener nggih. Coba kula sapa pasar sampean perintah. Boten ngeten. Niku sampean laksanane sampean mungkin sampean ten kampung-kampung sampean tanglet sinten mawon. Nggih, mlebu kampung. Pokoke sayembara kasarane nggih ya. Kula nek temu sak wulan rong wulan nek setengah taun ada dikembang boreh. Yo ora yan koyo ngene. Kula tak budal, Gus. Hati-hati. Lah, pangestumu tak jaluk. Iya. Kok hati tak buwi. Lha lapo? Wes sampe kon dadi opo tak buwi. Pun Pak Polo nggih, kula nggih nedhi tulung sedah. Nggih, ini pos-pos iki pomo dereng ado. Nggih, nggih. Dadi mau copot ngetem wong ngriko-ngriko cek ndang cemar arek. Kula perintah wong patrol karang tono cek siap dan. Oh, nggih, monggo-monggo. Ayo, Pak. Iya, ayo kan tapi di penggemar apa? Rowo-rowo kuwi.
woro-woro. Ingkang dereng ngertos dipun paringi ngertos, sing dereng semerap diparingi semerap. Napa isine bendi kosong. Wiyosipun berita. Sinten-sinten ingkang saged menokaken nemokaken yogane Bapak Lurah. Diparingi ganjaran. Nek wedok dirabekaken kalih kula. Dikeki dadi sedulur Senorowedi. Nek lanang pun sunat. Diolehaken kalih anake Bapak Lurah. Wassalam ini. Kok kadang metu-metu jadi wis arep subuh. Untungnya duduk duwi. Rusak yang ngene iki. Kandhane yo. Sing ngene ngoyo tenanan sing ngono. Sepele. Lho masaken kok ngersula. Lah wong embong sakne gedhe nek mulai kok kono sampe rono. Belas nek ra ngliwat. So ambat kesel. Apa sing ngliwati pekun ta ya apa? Nggih mboten. Jane nggih kata wong liwat mek cuma ya. Tiyang nika jenge takon wedi lae. Woro-woro. Sing dereng ngertos pancen mboten ngerti. Wis suwe. Yo, sing dereng ngertos diparingi ngertos ting mboten semerap. Diparingi semerap nek saged kuwasaken. Iki pinter jane. Terkecuali Widodo. Pun. Pun. Lho nggih pun. Jancuk wocok iki. Mbulet ta. Hele. Kita. Lah kula lak jereng ngerti. Lah ndika kula ten mriki mek tung-tung bolak-balik woro-woro. Woro-woro niki kakehi kabar. Lah nggih lak isine woro-woro napa lah kula mosok ero dina niki anake Pak Lurah hilang. Ilang mon kok woro-woro e. Lah nek mboten woro-woro kan mboten iso nemokne. Sinten ingkang menu? Menu apa? Dodo. Nemu anake Pak Lurah nek lanang dijodhokaken kalih anake Pak Lurah. Oh. Ah sing ilang ni wedok napa lanang? Wedok. Oh, wedok gedhe ya. Kira-kira ya sak patunge Gajah Mada. Kok iso sak patunge? Ya umume wong niku nggih umum. Langge umur pinter. Umure 17. Wah ya wis wayahe melok arek lanang. Lho, pancen wayahe ngedu. Lah la ngono kok digoleki. Ya iki diarani Pak Lurah sebagai pamong nek anake sampe dicolong karo maling. Mulai ngomong kok biasa mawon, Pak. Nggih nek mboten. Dika niku lek ngotot nggih sak rai ketok lambe tok. Sampeyan pun tau didopak Trubus. Mboten teko. Terus jeneng sampean sinten, Dik? Oh, takon. Nggih. Nggih, kanton sakniki takone jeneng cilik napa jeneng gedhe? Jarane. Nek jeneng cilik, bayi. Bagus. Nek sing gedhe, wong. Bagus. Sampean sekolah mboten dhisik? Loh, lulus. Lulus. Nek mboten lulus, gak iso gawekno. Gak iso. Wong sampean aja malih tangga kula ning lho. Atase wong becak. Anake teng Unibro. Lah wong tiyane mboten mesti. Nggih becak kiyan. Lho. Sinten jenenge? Takon malih. Lah pun kula jawab ngoten lho. Lho lah nggih dereng jelas. Lah wae lak takon. Pun kula jawab lek jeneng cilik. Lah gedhe cilike, cilik bayi, nek gedhe wong. Lah sakniki sing jeneng lawas napa anyar? Sing lawas. Nek sing lawas rusak. Nek sing nyar dereng gawe.
kapan sampean semaput, Dik? Pun padha kali ngarep tau. Lah takonku sing genah. Sing dijenengne wong tuwa dijenengne abang pas dina sepasar sampean niko. Lho, jenengno kok ngenteni sepasar. Lah iya brokoan. Dan aku lalu sering kajatan ngomong. Gilek saru kulo ni lek jeneng no anak aku lahir brokowan terus dijeneng no. Eh, sinten jenengi. Lah kulo lahir ni aku mboten enten klopo ni wasan. Mboten jenang malian. Loh, nek kulo sing dadi bapak sampean kulo golekne aspal ni. Ora jenang ni. Berarti nek sok menika niatipun kulo ngedalakan jenang aspal. Mboten jenenge sing asli. Lho sing asli. Nggih. Sing asli nurut KTP napa ten KTP sampean. KTP kula kathah. Wah berarti pelarian iki. Kok iso KTP kathah? Pundi apa peraturan niku siji KTP. Oh ngoten. Nggih. Wisan iki jeneng sing sik Joko napa jeneng sing wis sik Joko rung te bojo ngono. Nanti kau muring-muringan ngomong pagel ngetek ngelambe yuk ngejak geger wong. Loh, wong diko ini kulek ngomong mawon lambe ini buatan tambah entek tambah kandel nah, tipis tak teplekan kulo jaman eh? Jaman tumiyem jaman wooo wancene lek disemauri temenan jadi ngejak singset gawe jai. Kalau tak terus no dawa iki. Zaman, zaman, zaman kemajuan apa zaman? Oh zaman edan. Zaman gini. Lah sakrene zaman pun roh isine poro-woro niki karep sampean. Napa? Karep sampean ya nopo. Lah umpama tak kontok no mboten oleh. Ora. Ulang ge mumpun ta. Sampe liwat. Tak kontok. Yen liwat tenan. Nggih. Kan nek sing melo. Kak, gak buyar-buyar ngono. Lah ya mah mulek iki. Awan mung ngeten lho. Nek kula dugi mriki niki berarti kula niki kajeng melok ngleboni sayembara. Nggih. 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 Nek panjenengan sampean tujuan lan ngoten, aku melok ndedonga muga-muga ngendang kethuk nak ya. Lho lah adiahe napa ni? Adiah ya sebesok dikeki kamuktan ora ketang sak umure jagung ditempeni kamuktan didadekno bojone anake Pak Lurah dipek mantu. Diko niki termasuk perangkat desa. Bayan. Lho mosok gak ana wong maneh wong koyo ngene dadekno bayan. Anggotane pres. Nggih pun kula golekane. Wis golekno. Mantan mriku tang ketemu. Ya wis. Nggih. Pun lah napa mundur? Lho ben liwat. Kok liwat ae kok mundur napa kula niki gegeden awak. Ayo halet wis salah-salah. Wis. Sampai kelangan nggih sing ati-ati ya nek papan-papan nggih bapa awakmu ngerti aku ora ngerti lha aku tetep gomene kawan kene iki ate apa sebab aku nggawa awakmu aku kok seneng marang awakmu kowe manuto tak pek ya aku ora kate manut nggih alas kene iki wis gak ono Rah, kecoba
aku bayar nama untuk aku mo gelem gak gelem kon kudu dadi bojo mo manut apa ora manut apa ora. Sik gelem tumindak gak bener mesti sik tetep ketemu karo aku. Kon ping pira kepethok aku wis modar. Kon isih urip ae. Anjene sakti anjene. Oh, anjene nyawa ku akeh dobel. Wis pira. Anake lurah kudu dadi bojo kene iki. Mang, kon ketemu arek wedok jarate tok rapi. Ha kon sing alang-alangi anjene. Saiki anake lurah tok colong ati tok rapi. Lek aku durung keturutan. Oh anake sapa tetep tak colong aku. Hah? Tetep tak colong. Ya aku timbang nyolong anake lurah mbok nyolong anake Pak Panidi wae. Lah ki opo? Rondo. Lah iku opo nyolong iku ing kacamataan iku? Oh, awut ta. Ya enak diselep gawe campurane tahu. Lek biyen rada apik lek saiki ya wis kaya iku. Wing ngene saiki anake lurah balekno. Ora iso. Aku gelem balekno taples tugel guluku. Oh ngono. Yo. Minggir kon pompong durung mati maneh. Kok enteng temen kon sak pompong durung mati maneh minggir. Gak aku gak gelem bali lek gak bareng anak lurah. Ora bisa, saiki wis dadi bojoku. Bojo apane kapan kon lek rabi? Kudu gelem dinane iki. Aku sing gagalno. Gak iso. Iso. Gak iso. Iso. Ora iso. Iso. Ketemu saiki aku nok tengah alas kok nok arek ganteng sapa nyang opo kok saja lingak-lingu ki nyang opo enggak aku iki bingung ngono lho malih bingung iya iki mang gak aku ngerti kowe bingunge aku ngerti wae ngerti opo. Kowe kok mesti eling-eling karo kenalanmu pian. Ora lah apa. Wong kenalan wis pirangane taun gak balik kok. Enggak ngene lho aku mang melok ngleboni patembayane Pak Lurah. Iya iya. Anake Lurah Giripurno iku ilang. Manus ketemu malinge kate tak jaluk apa-apa gak oleh aku ditempeling ke alam mlong ayu aku. Umpamane iso menang medine oleh buruan. Ayo lek aku sing menang mesti anak lurah tak gawa ya diae dikekno aku. Kok rabi? Hmm? Kok rabi? Ayo pisan aku dipek mantu ping pindone aku kon ganteni dadi lurah. Jebule wong lanang iki omongane iku goroh. Kok iso ngilokno wong lanang omane goroh? Akeh-akeh goroh. Kok iso? Wis janji karo arek wedok kono-kono jebul simpenane iku malah akeh. Gak ngono lelek janji umpomo kenal aku sing dhisik kok ora lunga tak golek ketemu aku ya ora golek maneh. Lumrahe lek wong duwe rasa tresna iku najan ilang di kaya ngopo suwene sing kaya ngopo tetep dinteni. Ku pertanda ora tresna. Ha iya lek ndang bali lek sampe aku tuwek gak rabi-rabi lek mati no. Mongko bocah wadon ku biyen iki aku nate roh. Wah tresna karo kowe temen. Wah niku demukun ngene yo. Jenemu jaman lah kok Rung? Rung, pendekar pendekar mas kita jadi lek pendekar ini Ruan ya Rung woi duwis kenalan sing jeneng Priatin iya kok ngerti kan? Pendekar waduh sembarang Rung ya iya si, nek anjene kon Ruh temenan jaremu pendekar itu was kita ya iya ini kok balik Mbak Sukari disangoni piro ayo
ora tak kandakno awakmu. Ya lek tepake gedhe wek mule gedhe wek. Berarti karo kon sing ngeruh mek dolari tok iki kok. Mosok isik kosik ngene. Aku ngerti. Kowe iki ngleboni Patemboyo butuhe golek buruan arek wedok. Kowe mesti arep njaluk tolong. Ini lho, wong saiki wong jenenge wong urip iki apa eleke sih lek tolong tinolong. Saiki umpama sing ana bot kerepotan ketemu aku njaluk tolong, nek aku mampu ya tak tulungi, nek ora ya apa maneh. Aku iki gelem-gelem ae tolong kowe ya. Heeh. Ning waton kowe iki janji karo aku. Wis ngene ae, tak kongkon apa-apa manut. Wis aku sembarang gelem. Pokoke awakmu iso nemokno maling sing nyolong anake lurah. Perkara pitungan janji engko nek wis nglumpuk kabeh. Manut ya. Saiki lek digawe saiki gak mari-mari engko. Lek manut aku salaman janji lek. Iya. Mengko nek aku iso nulungi kowe selak karo janjimu, ora manut karo aku. Saiki ngene. Nek ancene kon sanggup ya. Wis salaman padha-padha nyekel omongan. Kon mesti roh. Saiki mesti sanok gek kene. Mari gak mari nok papan kene kabeh cek nglumpuk dadi siji. Nyisio tak cekle mali. Iya. Ayo. Nek panggene maling jaman mau karo kowe kalah. Ya mesti ae lah iku sing ngalang-alangi aku. Kon kate melok-melok lakune jaman. Yo. Kepingin matek pisan kon. Lho. Durung para mesti kowe bisa mateni aku. Apa sing mbok ndelake bandole kalungmu iki? Lah iki teko padhepokan gajah mungkur iki. Nek panjene kowe bisa ngalahake aku, kekarepamu bakal kelakon. Ayo. Wong loro maju bareng. Tamano pasektenmu aku ora. Ayo. Aja sumbar, aja gendak cuman rokok. Ya. Yen pancene kowe kepengin tak wales. Ayo, ya ungalno dadamu wong loro. Ayo tak buka. Oi. Ya. Hei. Ose. Aja mlayu. Kowe mlayu mengko tak malah Jono tak pateni kowe. Ayo bali rene. Bali rene. Sing tak golek iki anake Gus Lurah. Lek kok mlayu? Aku ora sempat. Lah mlayu mati tak gawa mlayu are. Timbang kowe tak pateni lho. Pateni ono. Ayo pateni ono. Pateni ono, pateni ono kowe wis kalah kok pahamku. Rene. Nek bocah wadon ora mbok jupuk wong loro kowe tak pateni. Nek perlu kowe pasrahke karo sing. Saiki aku ngalah karo kowe. Tak jupukno. Tak wadahi mangkon ngono kelakon. Lah arek wedok kok diwadahi, anggepku semongko. Iki lho arek. Ayu arek anake. Ora ngono kon lek ono arek ayu kon kok celongoan. Heh? Pancet. Yo pancet pancet. Tak ote gak gelem soal e. Lah iku mengko oyol-oyol ngono. Napa bener sampean putrane Gus Lurah? Leres. Lek leres putrane Gus Lurah sakniki sampean tumut kula pun tumut kali niku niku. Rika-rika wong loro gelem tobat. Mareni itu mindhak rika apa ora? Wis aku mari. Nek ora gelem rika tak cekel tak pasrahke Gus Lurah. Ya aku wis ngakoni salah, aku njaluk sepuro sing akeh. Lek panjenengan bali yo. Ya wis. Mlaku dalan sing bener. Tak sepuro rika. Piye iki critane kok iso ketemu? Piye niki leres bapak kula niki? Sedhik. Pak, yen niki sing nulung kula, Pak. Kula. Oh,
sampean sapa sih? Kula Gagak Setro. Gagak Setro. Iki mau sing nemokne sampean ya? Nggih, niku wau kula ngrebut saking begundal-begundal niku wau. Iya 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 iya. Loh. Ngeten opo? Kula lak melok mleboni pantembeane Pak Lurah. Terus perkara anake sing ical ilang. Kula pun kepanggih kali malinge, nyatane malinge nggih. Dulur tunggal gurune bapak guru nika. Si Joyo semangat kuwi. Kula kawon, kula ditolong ten Gagak Setro niki. Gagak Setro iki. Nggih. Nggih, kula pancen sing saged ngasoraken golongan ireng-ireng niku wau. Mboten kula takoni jenenge niku. Joyo Semoro. Oh. Ancane wong cinutak kuwi. Mboten niku njaluk dikapakake. Nggih. Wis kula sing manggihaken iki. Lajeng terus pundi niki? Oh, kuwi urusane Pak Lurah. Nggih. Wis nemokno putrane. Nggih, pancene kula umpami tiyang itu mboten angsal didilat maling nggih. Riyin pun enten kula niki pun muni-muni nggih, pun unen-unen. Sinten sing saged nemokaken yoga kula badhe kula jodhoaken ngeten. Lah niki sing saged nemokaken nggih. Kula arena menika Gagak Setro nika. Kula dihadiahi napa? Nggih niku. Lah iki hadiah iki bojomu kowe. Ah, mboten. Lho. Sik ta. Nak wis bener omahe Pak Lurah. Iya, iya. Nek sing iso nemokno iku tegese dadi mantune. Ayo apa sih nemokno? Aku lak njaluk tolong. Dene hadiah pek enggak apa-apa wis. Hadiah iki? Ya iya no. Ora selendenge. Lho. Ngeten mawon Gus. Kula lek diangsalaken iki kula mboten purun. Lah terus karep kula meli nika mawon. Lho eh. Kula purun ae. Lek diolehaken iku kula purun. Lah kok iso meli aku lho lah kon mbek aku padha lanange kok. Lah marine opo lek lanang padha lanang? Ayo ya opo lek nglakoni? Gak iso ngono ta? Iso. Oh ayo lek jenate mujet karo nulika. Mun ya yen aku kula kali niki. Lek kula mboten kali niki. Sik sik. Halo urung kula gua maling niku. Lho, kok iso di gua nggih ora sek ah. Ya ya napa kula kali niki. Kan men lak tau janji. Sampeyan Pak janji manut karo aku. Tak manut ya. Alon apa? Ya apa iki jaman? Kula pancene nate janji nek Gagak Setro ni saged nemokaken malinge anake Pak Lurah, kula dikengken yo napa mawon. Dijaluki napa mawon kula sanggup. Sakniki kula pasrah kalian bapak kula. Gagak Setro iki bapak. Sing kok jaluk apa tekan jaman. Hai kula kudu dirabi niku. Iki jaluk kok nggih. Apa gelem dirabi Gagak Setro iki? Waduh padha lanange kok napa bapak? Ah gelem. Lek boten purun, nggih pun kula Kak. Sing mboten bener nyatane. Lah dheweke mrene mlayu ngoten niku. Iku Gagak Setro ning mburi. Pundi? Tin. Kok awakmu, Tin? Sik tah. Kenah. Lah niki lak priyatin iki ta apa? Ki ngene. Nalika ana ing sak tengahing sarean, priyatin ki nangis-nangis. Aku rumangsa gak mentolo. Ana rasukan sak pengadeg lanang. Dadi Gagak Setro mangke asline wujute priyatin iki. Boleh kula kene ngrabeni iki mboten katik semoyo meneh. Saiki sakniki ya kari ngenteni mbok menawa. Sinten niku? Nggih. Kula niki kroyo-royo goleki anak kula. Kula wangsul dugi tugas kula dugi Kalimantan. Nggih, nggih, nggih. Anak kula mboten enten. Lajeng, lajeng kula
kali ibu nanti rasa kesah dugi ngeriyo pun dangu yang namanya si Prihatin. Prihatin Pak loh, gak aku konsi nak loh niki anak kulo niki kok sampe kegagalan sengkoyok ngeriki ya apa sih nak kulo apa? Iya diusir kalian ibu diusir bare ibumu loh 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 bu bu apa bener nek iki kok usir ngarep aku wis kondo aku tugas nang nggone luar Jawa anak iki mongen bondo donya tak pasrahno bare sampean senajan tak ora apa-apa pokok digiming terus anak pusono kok anakku sampean tundung lho ya apa Bapak pira-pira luputku aku njaluk sepuro sing akeh pancene nalika sakmono aku iki milih ngidong lari Pak seriku aku kepengin ngahaki donyane sampean ngono karep. Oh ngono. Dadi sampean sampe tega mentolo bari anakmu dhewe. Dina iki wis tobat apa ora? Tobat aku, Pak. Ya wis. Nek pancen sampean wis tobat, ndodok keruputan sampean tak sepuro, aja diambali maneh. Sing penting mongen prihatin. Ya ora rakun, pasrah. Ya pasrah. Nggih. Lho, lan iki kok sinten iki, kok? Pak. Lho, mriki Pak Lurah. Lho, Min. Ya piye, Min? Lho. Cak awakmu lapor ini. Ngoleki Pak Lurah ning njaluk surat aku, Cak. Surat apa? Nah, kula mbon badhe diangkat jam tetes pendamelan kademangan riku kula nggih disuwakane jenengan, Pak. Gampang lek perkara surat gampang. Okay. Sing penting dina iki musyawarahe ayo sing mufakat ya nggih. Nggih, Pak, nggih. Lah niki senareane sedaya mumpun kepanggih, nggih. Si Prihatin kepanggih, Sulastri nggih sampun kepanggih. Monggo dijodhokne mawon Pak Lurah. Oh, nggih. Nggih, Pak Lurah sing jodhokne. Oh, nggih. Mangke jenengan dados saksine selaku tiang sepah, nggih. Nggih, nggih. Jenengmu lah kula Jamin. Jamin. Kacak kula niku tak jaman. Ngeten, kula riyin pun woro-woro. Sinten sing manggihaken yoga kula badhe kula jodhokne. Nggih. Lah niki sak leresé sing manggihaken Jaga Setro niku wau. Sing manggihaken Jaga Setro tapi wujude Prihatin. Nggih, nggih. Dadi dinten iki monggo dijodhokne mawon si Jamin angsal Prihatin. Angsal Sulastri jaman diangsalaken Prihatin. Lah niki sedaya gara-garane Gagak Setro. Sampai di sini saudara, akhir persembahan pendekar Gagak Setro yang telah diperagakan oleh keluarga Ludruk Arma Budaya. Ada kurangnya apa yang kami sajikan di hadapan Anda bersama keluarga, tidak lupa atas nama kru kerabat kerja yang bertugas mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, selamat berpisah, sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan. Matur nuwun.